Bratasena wis paripurna anggen ulun paring ilmu sangkan paraning dumadi kanggo kaca bengkolanggone kita nglakoni urip ana ing alam padang. Namung ana sawijining bab kang durung ulun paringake nggih. Wah, bab menapa menika ulun Sang Hyang Roji? Mboya bisa ulun paringake saiki nggih. Mara gage kaliya. Akeh para kawula sanak kadang kang antu-antu marang bali kita ning alam padang ger Bratasena. Pandhawa us entek bantamu donyamu merga kalah nggonmu kasokan dadu ngintra prasta saisine wis dadi kagungan ingsun. Kowe kabeh bakal nglakoni urip 12 warsa lawase dibuang ana ing alas lan sak warsa sesideman ing kutha nagari. Dursasana Durwati dilarak ana tengahing balero negara Hastinapura. Duryudana keparat. Oh Durwati Matsowati digladak kowe, Matsowati digladak, Matsowati digladak. Mati kowe. Yen to Siaji ora menehi pitulungan marang Prabu Matswati. Elingo menawa Pandhawa bisa mukti tekan dina iki namung merga saka pitulunganing Prabu Matswati negara Wirata Bratasena. Kawula Wirata sawangen ratumu iki nglumpruk tanpa daya. Wah, Susarma.
Wah. Watos tenan. Iya,
ya kaya wis rampung jejibane Werkudara anggone nglakoni dharma minangka satriya ning alam padang. Isih cetha kelingan apa kang diandhake marang Sang Hyang Ruci. Jebul bab kang urung diandharake ya iku lakune urip manungsa. Manungsa iso ngerti bener luput ya yen wis nglakoni dhewe. Arep dadi wong apik, arep dadi wong elek ya mergo saka krenteking ati para titah. Wah, wis mantep rasane atiku. Anggonku bakal mukswa. Bali ana ing ngarsaning Gusti kang akarya jagat. Muga besok ana manungsa kang kuat nampa ilmu sangkan paraning dumadi. Lumampah lon-lonan Dian Bratasena sarwi ngagem busana sarwa seta pratandha suci jroning manah Risang Bratasena lumebet sajroning candhi kelap cahya seta kang sumunar saka sajroning candhi ilang bebarengan kelawan jasad Sang Bratasena. Suksma pekat raga makswa mancing pati Risang Bratasena was purma tumiping pasti Prawira kusuma bangsa Bratasena us paripurna anggen ulung paring ilmu sangkan paraning dumadi kanggo kaca benggala anggone kita nglakoni urip ana ing alam padang. Namung ana salah sawijining bab kang durung ulun paringake nggih. Wah, bab menapa menika pukulun Sang Hyang Ruci. Moya bisa ulun paringake saiki Bratasena. Ngara gage baliya. Akeh para kawula sanak kadang kang ngenteni lan ngantu-antu marang bali kita ning alam padang Bratasena.